Musim panas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Situng siang konco-konco kita saking kelompok 3 pada menetaskan drama tradisional kanthi irah-irahan lahir Arjuna. Saderengipun kita temangkun anggota kelompok kita Kulo Marfirinanda Putra Pinata minangka Pandu. kula Devailo Kartana Putra minangka Arjuna. Kulo Kalijang Saputra minangka Resi Wiasa. Kulo ya. Minangka Kunti. Kunti mesem karo emosi karo gendong bayi. Alhamdulillah, kita ingin dibut tumbuh sampun lampiripun. Ya Bu. Bayi itu punika ganteng mripate. Pandu pun ngangguk bangga. Pucuku Kunti iki hadiah sing bakal gawe dheweke dadi satriya sing gedhe. Aku rumangsa wibawa sing luar biasa. Semetot saka dheweke. Resi Wiasa ngomong kanthi tenang lan wibawa. Bener sampean Pandu, bocah iki bakal dijenengi Arjuna, bakal dadi satriya sing gagah perkasa, ahli panah lan njaga kebenaran. Asmane bakal misuwur ing Jabatraya. Arjuna nangis cilik banjur mesem kaya ngerti. Banjur anteng kaya krungu ramalan. Nggih leres dados panyengkunyungipun para Pandhawa, muga-muga ing tembe Arjuna mimpin kanthi wicaksana lan satriya sejati. Jogone kanthi beci amarga saka gawa garba keutamane wis lahir pahlawan sejati. Arjuna ora mung anakmu nanging titisan sing bakal jaga keseimbangane yo. Semanten saking kelompok kita bilih wonten lebatipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum.